Melatih jengkar saking sasana Palanggahan sareng Cokro Larasnya Indonesia. Javas Audio ugi OP profesional, OP Production ya, matur nuwun. Ya wong ayo. Apa? Ngomong apa wis? Untung kok sing panasen aku. Lho aku sing wis sing panasen aku sing gatelen kok iki kok. Lah kene wong kulina tandur kaya biasa ngono. Kono sing kepanasan aku sing kegatelen. Masine ngono ya. Gatel nak. Ya gatel, wong muni panas kok karo nget-nget aku mbok ya rasa karo melolo. Lene tak garuk. Darese. Iki season yang kedua ya, Mas. Kok ono season iki basa kondi, Ya Pak. ono. Season iki lho. Lagi krungu iki kok ngerti season bareng. Lah Pak kan season pertama, iki season kedua. Kowe biasanya season kepiro no? Ngisis. Ya wis ra apa-apa nang ya. Heeh. Nggih, dalem. Pun aturi punapa? Iki wong wancine iki nok kene rodok panus. Iki ora abdol nek awake dhewe ning kene suwe-suwe dadi gaplek. Ngono to. Ya, iki kudune medun adem ngene kono kok tak sepoti kon dhuwur tak senggaki karo bojomu dhewe. Wis, kowe. Sing bagian nyenggak kowe aja aku ngamuk iki kok. Aku ora ngerti slatenane soalnya angel. Ayo, Wi. Wonten pamundutan apa mboten, Mas? Wau wonten pamundutan napa? Hidung kalau sebo. Hidung kalau sebo ayo kowe. Terus apa meneh? Kembang rawe. Lho aku isih eling kok. Alah kok gatel. Kok iso gatel kok bareng kembang rawe ra ya gatel lho. Gatel. Ya panas kok. Antara karo ora ngerti iki jan Selamat siang, Bapak. Ini dari mana ya? Dari tadi. Oh, dari sini aja. Dari tadi. Enggak nyawer. Aku nek kowe iku lho. Wong kok jujur ngono iku lho. Wes, jaluke apa, Mas? Kembang rawe. Kembang rawe. Medun syarate. Medun. Ayo to kancane. Tak tuntun iki mike ora tutuk. Tutuk, kok tak tutuk-tutukno. Wes aja ngono awakmu iki kok iso jahat meneng karo aku. Medun ngerendi iki aku. Ya tak tuntun sik alon-alon kene lho dicekeli sing apik lho kok iso. Wong wedok iki mlaku alon-alon. Ora ngono. Kok iso kok diomongi kok iso. Ngomendi iki aku ya. Wis ngono. Iki ketoke sing digawe ra? Nggih, mboten. Lho kenalan sik. Kok sembrono ora dibayar Pak Robek kapok kaya sembrono. Iki Kanjeng dina iki. Wis ngerti aku. Kok iso diomongi angel men lho. Lho tenan lho, Pak. Ya engko tak kone mlaku iki lho anak-anak buahku engko tak kone mlaku. Weh, aku suwene dadi bos dah. Kembang rawe Mas dituthuk lah entuk saweran iki lho aku tak nunggoni bose. Renze, pon aturi kembang rawe. Monggo. Joget, Pak. Monggo, Pak. Lah ora apa-apa ya jogetan. Ayo yo, Pak Derobe. Saben dina
bingung kembangnya mawar resmaku wis kadung punya lawang tresno kok takkan nunggu sembrono ora becik tumrape para wanita iku mari besane ini bangrame luwe becik tak megat bae Wis. ora ngono Piye ta? ora ngono lho Pak Heeh. aku ki gumun